wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin Biftahi babi rahmatillah hadada mafi'in billah sholatan wa salaman da'iman bidai mulkilah wa ala alihi wa sahbihi wa mulama ba'd. Sadatun kiram Romo Haji Ahmad Dimyati dan kaulah Lutasi Romo Haji Arafida Al-Qudsi. Amin. Allah hormati Kusanta saking keluarga Romo Haji Muhammad Zahid, sedangkan Majelis Ta'lim Darul Hasimi, murid-murid Pekalongan, masyarakat mereka Samira wa hormati ugi adalah Sohibul Bait Bapak Haji Mas Budi, jenengan siapa? Muhammad Setia Budiarta. Muhammad Setia Budiarta. Setia Laya Arton apa? Iya. Alhamdulillah wonten ing dalem punika menapa kita sama-sama ngaturaken puji dalam syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang nikah sampun paring nikmatan ingkang agung dhateng kita sedanten punika nikmatan iman Islam. Lan kita diberi kesempatan dening Allah taala saged makembangun dan tadi mangki karayan sadaya menika yen tos pepangipun Gusti Allah pratilipun kesempatan kita sedanten ingkang wajib kita syukuri. Salawat serta salam matur datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ya kalau datang nami dan Surya MBC Nurdi Romo Haji atau melukur baik nabi kemauan putrane pun ada kerana langga sama kuntur mungkin putrane pun tak sakit yang sehat. Tidak tetes menjumlah disolihin. Jadi penerus perjuangan yang ada ulama. Kita laksanakan salat salam muga datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswatun hasanah kudu suri dan kita wasilah paling agung datang Allah Subhanahu wa taala ingkang boten kendak-kendak beliau selalu memperhatikan kita. Tiap malam tidak pernah berhenti berdoa untuk keselamatan kita, baik keselamatan dunia dan akhirat. Wonten ing dalu punika badhe matur gedhe kemawon wonten setunggalipun makalah ingkang cukup masyhur. Nyuwun sewu niki nek lekas bab merbu ngaji dengan manggatake tenan. Nek ora gatake tenan niku mengke bahaya. Nek jenengan salah paham akhir dadi paham sing salah. Yen ora paham terus ora karo kancane sing akhire mergo keterane ora paham terus dadi Salah paham. Paham sing salah niku bahaya. Mendinganipun setunggaling ulama akan dipanaken alamatul iktimat ala amal. Nggih punika nuksonul roja minta wujud di sana. Alamatul i'timad 'alal a'mal nuksonur roja minta wujudiz zalal. Dalam sebuah redaksi ada langsung minta zalal bukan diwujudi. Jadi alamatul i'timad 'alal a'mal nuksonur roja minta wujudiz zalal. Apa ini kan kalau dar belum jangan apa perkara apa ya apa. Terus kalau terjemah bebasipun alamate nek wong niku nyandarke utawa gantungke karo amal perbuatan utawa karo karyane. Di ciri-ciri orang yang menggantungkan keberhasilan pada perbuatan atau karya adalah ketika dia menjadi pesimis, menjadi kurang bergairah,
menjadi tidak optimis ketika terjadinya sebuah kegagalan. Tak boleh ini jangan paham. Mungkin nyari Martin. Jadi ciri-ciri orang yang bersandar pada amal perbuatan atau karyanya adalah berkurangnya rasa optimis. Nah, diwali tadi berarti orangnya pesimis terhadap pesimis bila terjadi kegagalan atau ketidakberhasilan. Kata-kata ini merupakan sebuah ungkapan yang cukup dalam. Niku bisa diarahkan pada orang umum ataupun orang khusus. Maksudnya orang umum itu orang biasa, terus kita ini bekerja. Mari kita niku dijalmu pastor orang umum. Orang umum niku mesti menilai uang bakal untung ya, uang dagang bakal untung, uang kerja bakal itu duit, terus uang saya berusaha keras akhirnya akan bakal sukses. Rata-rata seperti itu, pola pikirnya seperti itu. Jadi mereka rata-rata menilai sebuah hasil usaha itu tergantung terhadap ikhtiarnya. Padahal cara umum sendiri orang iso nolak, banyak faktor yang menentukan keberhasilan, tidak semata-mata usaha. Tapi di dalam sebuah jenengan ketika berusaha itu dalam hal apa saja, misalnya kerja, misalnya dagang, misalnya adol apa, ada faktor-faktor lain yang itu tidak di bawah kendali Anda, menjadi faktor misterius atau faktor dan semua itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, wong napa niku usaha, contoh sing gampang misalnya dhisik pabrik Nokia iki kaya apa? Niku wis kondang. Kaya ngerti kaya ora bakal rugi. Ini faktanya dengan manajemen yang bagus akhirnya ambruk gara-gara program Android. Utawa misalnya uang usaha properti, gara-gara misalnya corona, akhirnya dagangannya orang baik. Utawa usaha taruh zaman dhisik wartel dan sebagainya ini pas zaman niku jaya-jayanya kaya kemungkinan gagalnya tidak ada, sulit lah. Kayak misalnya toko matahari yang terkenal besar ini, mal-mal ini kayak dengan manajemen yang bagus, karyawan yang ada, kita harus ini begitu gagal, khususnya orang angel gitu kayak gagal. Artinya nggak, setiap usaha yang jenengan lakukan, entah usaha apapun, pasti harus dengan manajemen yang baik, tapi tetap sisakanlah ruang di mana di situ ada campur tangan Allah terhadap apapun usaha kita. Ini gue naik cara wong umum katanya. Jadi wong umum dulu semua orang harus menyadari semuanya bahwasanya kita penting, usaha itu penting, tapi jangan menggantungkan terhadap usaha. Itu fakta. Dengan usaha nopo kemauan, pada faktanya ada yang kadang-kadang rumah sani badi ini kerjaan ini karena satu faktor akhirnya sudah di badi ini lebih akan diwajib. Tolong bakul lombok, tolong minum di. Tolong ini rumah sani biasanya jadi terus berganti tadi karuan. Itu kan kenaikan harga atau turun harganya tidak dikendalikan oleh pihak petaninya sendiri, tapi karena ada faktor lain. Itu naik cara pembahasan umum di ngotoke makulah uang. Naik cara babakan napa niku santri, nggih cara babakan santri. Amale wong Islam niku wonten werna 3. Siji amal syariat, 2 amal tarekah, 3 amal hakikat. Amal syariat niku nggih amal perbuatan sing jenengan lakoni sesuai dengan tuntunane syariat niku amal syariat. Terus yang kedua amal tarekah niku kita menembah ibadah sesuai dengan tuntunan syariat, tapi kita juga sadar nah awake dhewe sedang suluk sedang jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niku amal
Jadi wong-wong sing sedotor itu jadi di samping dia itu beramal syariat ini, dia itu juga harus sadar ya bahwasanya kita ini sedang dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 amal hakikat. Ya amal hakikat ini amale wong sing wis iso usul tembusane Gusti Allah, wong sudah menyaksikan terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ini jangan diartikan usul apa? Usul itu berarti wong iso patok Gusti Allah secara indrawi nggih mboten. Nek bahasane para ilmuwan niku sederhana, usul itu yang penting jenengan secara betul-betul menyaksikan secara rasa dan keilmuan nek Allah itu adalah zat yang maha tunggal, yang kuasa atas segala sesuatu, yang hak cuma Allah, yang lain tidak. Niku teori ini ngerti tonton niku ning prakteknya nggih. Sampai kepada ilmu hakikat ini harus melampaui ilmu niku amal syariat adalah amal torek, dan semua itu butuh bimbingan. Dan faktanya wong sing usaha mempeng buku amal syariat amal torek itu tidak serta-merta bisa sampai pada amal yang ketiga makat ini kalau tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang itu menggantungkan terhadap amalnya tadi, kadang-kadang akan gelo. Wong ini nek gandeng usahane, nek cara wong umum ini satu-satu akan gelo karena wis cara wong tandur, wong pertanian iki. Sawah wis diopeni apik, raboke ya apik, wine ya apik. Ini faktane akhirnya blek gitu. Atau sebaliknya, ya nanduri ya biasa, biasa ini adalah pas regane apik mulai dadi untuk duit akeh. Itu karena memang ada faktor ini. Atau misalnya dalam urusan awake dhewe ngaji beramal iki ngeten. Awake dhewe ngamal cara nderek tuntunan itu Habib Lutfi, kita beramal sesuai tuntunan syariat, kita beramal sesuai tuntunan tarekat, itu pun tetap harus kita meyakini semuanya tergantung terhadap kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lah kok awake dhewe gantung ke kalih amale niku mungkin rata-rata ciri-cirine nek bar rampung amal kok tujuane randang tercapai akhirnya bakal gelo. Nek jenengan ngomong kok udan suwe kok aku udan usaha kok aku rada suke-suke utawa misalnya aku udan akeh kok ora proyek ora berhasil ini nandake nek jenengan niku gantungke kalih amale, gantungke kalih apa nih usahane jenengan orang gantungke kalih pangeran. Nek cerita wong gantung kalih pangeran niku kita usaha maksimal, kita berdoa maksimal, hasilnya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus sampai niku mau tinggal pun makhluk pun setelah ulama tinggalkan mau nggih. Jadi alamatul i'timad ala amal nuqsanur roja inda wujudis zalal. Ciri-cirine awake dhewe gantung karo amal perbuatan atau karya kita adalah kita menjadi pesimis, menjadi kurang berharap kepada Allah Ta'ala ketika terjadinya sebuah kegagalan. Kalau penting ya ayo usaha tenanan, sing wis tarekat ya ayo usaha tenanan. Itu ngamal cara syariat, yo ngamal ke dawuh guru cara tarekat diamal tenanan, masalah hasil diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ning nggih monggo jenengan sing tarekat itu sadar betul. Nek jenengan itu sebenarnya sedang diproyeksikan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba biasa-biasa wae. Kudune lekas didandani bicara iki memang kita ini sebenarnya sedang berjalan menuju Allah taala sing nuntun kita di para guru. Awake dhewe nek dituntun tapi awake dhewe bergerak ning dalane mriku. Ayo mboten mampu. Soal ini jenengan kita berusaha melakukan orang di bawah bimbingan guru bahaya. Ngaten mungkin teman-teman rasipun pun Romo Yati nambahi laku kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mesti viral kayak orang. Ini kisah ini buatan pasti pun cukup apa pun turah. Cara jenengan kurang. Pun cukup apa pun turah. Wis, untuk apa nih?
Kula bingung nek ajeng matur pun cukup sangat. Jelas niku ungkapan kala wau pancen ungkapanipun orang yang sudah napa istilahnya terkenal beliaunya. Saking hikam niku. Hikam niku kitab sing ditulis putu muridé Imam Syadzili. Imam Syadzili kagungan murid namanya Abu Asbas Al-Mursi, punya murid lagi namanya Ibnu Athaillah As-Sakandari. Nah, salah satu ungkapan yang ada hikam, beberapa hikmah ungkapan bahasa yang ada di hikam itu pasti ketika nih Pak Imam Jenat Patus ngonek jenengan untung niki mboten enten tanggane kula. Tanggane kula kaget ngomong. Cilikane dek men jenenge Dimyati tok iso malah jenenge dadi dawa. Ana Al-Mukarram ana apa mau bener. Nek sing tangga dek men cilikane Dimyati kok iso tambahi jeneng iso bareng. Kok nek lumas wae tambah jeneng. Itu lucu ya. Ngaten. Jadi kita menika jelas nek dicethake ngoten cara sarane wong orang melihat dari kacamata tauhid nggih. Keberadaan Allah Maha Tunggal dan seterusnya Maha Esa penentu segalanya menika inggih kenyataan sing wonten menika pancen sedaya menika dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Kita menika mboten saged ngelola kehidupan kita. Kita ini hanya diperjalankan, nggih. Tapi bejo sangat kita menika mboten nyuwun manahe kita duweni keyakinan bilih Allah Subhanahu wa taala menika pangeran kita, pangerane. Terus kita ngakoni bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika utusanipun Allah menika itu senjata yang luar biasa nipun. Sebabnya nek ditekoni kita menika ana, jane asline ra ono. Kita niku ketoke ana, jane asline ora ono. Nek pancen tembung ana, kuwi kudune ana terus ora bakal ora ono. Nyatane besok awake dhewe niku ya ora ono, wong pancen asline iki ora ono. Tahun 1900 kita teng ndi dhewe. Ora ono nggih. Lha saiki ono. Niku sebabe pancen dianekke. 50 tahunan kira-kira asik. Sing nom-nom bisa. 100 tahun lah. Wis ora ono ya. Rasa hada-hada mungkin awake dhewe niki cek mben di kandungan ibu masing-masing kita juga nggak bisa ngerti. Dek ben iki kehidupannya hidup piye ora ngerti. Nek malam Jumat tertentu kon kliwoni apa terus posisine kita apa miring nang ndi ora ora nang kandungan ibu niku mboten mudeng blas. Terus malih nang dunya niki enten nang alam nyata ini digekne alam sing luwih amba. Perut ibu itu hanya sepinten niku. Nek di senteni karo pinten. Terus alam dunia ini di mendak amba. Mungkin nek pun bar leren sama dunyane digekne ruang sing luwih amba malih. Luwih amba malih. Umpamane kita menika pengen gambarke ngoten dunia ini perut ibu, alam kubur itu dunianya.
Itu obo banget. Jadi nek digawe apa mau ngamal wau nek nyambut gawe nanti kira untuk apa bati dan seterusnya. Kalau wong ngamal ya ngamal teng donya kaitane kalih ibadah niku ora pantes blas ganjaran niku diwehne nang donya, ora sedeng, ora muat masalah. Salat sunat fajar kuwi luwih apik dibanding donya sak isine. Mongko ora rakaat. Lah nek dhewe nang donya ora tinggal ketemu ndi. Jenengan kagungan piring kula, jenengan kagungan piring sak menawa wae. Terus enek opah gedene 2 hektar niku dikek piring muat mboten? Boten. Mboten. Lah nek kudune pase niku nggih nggon sing luwih ombo. Lah nang donya iki mboten pas nampa ganjaran amale awake dhewe niku. Nek bab ganjaran, tapi sing wae ganjaran to ora Gusti Allah. Sing utama niku paling panjenengane menika Allah menika. Lah ngantos sembarang kali liyane Allah menika terus barange maune ra ono dadi ana niku hale penting apa mboten maune ra ono. Kaya kula niku ya ra penting nang donya niki. Dek ben kula dereng lahir ya matahari ya berjalan apa ya saya biasane donya ya biasa gitu ya subur sae. Besok satu saat kula rene ya matahari tetap berjalan apik mboten ngaruh blas. Enggak penting blas. Jadi nang donya niki kita niku malah akan digiring dikenalke agama ben melihat hal sing penting. Sing penting itu Allah. Nah ngerti. Kula maca-maca kalimah Allah, maca ayat-ayat Allah, Al-Qur'an, kita mikirke kekuasaane Allah, kita menjalani kehidupan kita manut aturan Allah, menika menjadi penting. Saiki awake dhewe ngarani duit itu penting. Nek wong iman mungkin suatu saat akan kecelek nek duit kira penting. Ngerti nek penting ndi? Nek pas nang nggon kubur. Sebelum duit kira penting sebelum. Loh, sebelum sujudnya penting ya. Kerasane mriko. Mriko betul-betul penting. Oh, sebelum maca-maca kalimah Allahnya penting ya. Lah niku. Jadi ada dingertian seperti itu. Jadi sing niki sing ngelola niku kehidupannya Allah. Bahasane kalau wau nggon ungkapan ten mriku antara ada yuhyi wa yumiit itu. Sing menghidupkan Allah, sing mematikan Gusti Allah. Bahwa ala kulli syai'in qadir. Lah nek Allah itu penting. Setiap orang ini menjalani kehidupan menurut aturan agama berarti mudah. Jadi wong sing cerdas iso milih barang sing penting. Sampai wonten setunggalipun riwayat kula sempat Kolombian itu rada bertanya-tanya kok kaya aneh ngono. Piantun kebetulan arep calon penghuni surga, tapi kon mampir sik nang warung. Mampir sik nang ndi? Mampir sik nang rokok. Tapi ten mriko niku karena sudah terbiasa nang donya niki milih hal sesuatu yang dianggap penting dan benar. Ten mriko niku malah pikiran. Ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Hanan, ya Manan Allah. Nah, sampai malaikat itu diwong. Kenapa iki rada beda dhewe karo liyane? Terus
Ya Allah ini Allah panjenengan itu mereka malah nyebut asmane jenengan terus. Ini kok ya parah nang tekono. Kok nyebut aku mau apa? Ibarat deh. Aku ini kok malah nyebut Allah terus kan. Aku kadang biyen terbiasa nang dunya nyebutnya Hanan ya. Hanan. Hanan mana ki sapa? Ya. Hanan mana ya Allah. Jadi dengan tapi memang harus di neraka gitu prosesnya. Tapi mengalami seperti itu. Setelah itu ngendikane Allah nang nggon neraka kuwi ora pantes. Dinggoni wong sing malah wiridan ora carane. Terus iki keputusane Allah, kowe wis wae kon wis metu. Nggih nderek mawon. Wong panjen kula niku kenale Allah. Jadi milih hal yang penting mau nang donya niku. Ini megane ya dengan enaknya tidak ya. Jadi informasi-informasi itu menjadi penting. Betapa kondisine nek neraka beritane ngoten gegirisi. Niku sauntawis kula sinau olah-olah niku ternyata tertuju kepada wong kafir. Ulama nadijat dulu badalnahum juludan riyadukul adab. Ketika orang itu masuk ke neraka, kulit ini rusak, hancur, pun rusak nih kok ganti kulit anyarnya nganti kobong terlalu ganti anyarnya dan rasa ini kok kanggone wong. Ketika nang donya kene pilihan bener ya sujud. Anjing Nabi memberi kabar bahwa neraka ini tidak akan pernah menyentuh anggota yang untuk sujud. Jadi sujud itu penting berarti. Mula ngantos ben fikih wong kondisi tertentu mungkin pakai najis, ora iso wudu, tapi waktu ini sholat tetap nindaki sholat, tapi istilahnya hormati waktu jauh lebih baik daripada belas-belasan orang nindaki. Sebab Allah sudah jadwal waktu-waktu tertentu, pas wayai sujud ya sujud. Karena kondisinya tidak mungkin saja, akhirnya sholatnya ya ora iso rukuk, ora iso sujud, kondisinya bahkan najis barang, tapi isih nglakoni sholat ya nek takbire nganti rukuk ya ora iso, tapi dilakoni mulai takbir ya diurut kayak ini kok biasane donga iftitah ya ngoten, terus Fatihah ya terus kaya wong nindaki salat iki kok, cuma kondisine ora kaya wong salat. Itu tetap dinilai jauh lebih pas tindakannya, punya pilihan yang penting dalam agama tadi dipilih itu benar niku daripada awasan. Ini kondisinya napa malah kondisinya wajar penak kok nganti ora salat iku lho. Nah itu. Jadi waktu-waktu ini sudah ditata sedemikian oleh Allah gitu. Ingkang kita aturaken mboten kula ngajari bener lho. Jangan ada istilah as-sholatu ala waqtiha sa'api-api amal itu salat tepat pada waktunya. Kula tak takon. Salat zuhur jam 2 awan itu tepat ora? Tepat. Pikirannya orang tepat bangun lagi awal tuh dia apa? Ngerti? Mungkin tabrakan kali guru-guru ini gitu. Orang di Solo biar sangat biasa dari Bepanis itu sekitar setengah kali ini kok sholat zuhur. Iya. Ampun salah pandang kan? Waktunya ini kok mulai sebelum datangnya asar masih waktu zuhur. Waktu yang sekian longgar seperti ini kok ora dienggo nggih sujud. Ya piye? Nah, itu seperti itu. Mula ada saudara Yantun ingkang rumiyin termasuk ahli sufah, termasuk kulino derek Kanjeng Nabi, mengikuti berbagai kegiatan Kanjeng Nabi, derek khidmah dengan beberapa
sahabat yang lain sampai pengen karo Kanjeng Nabi pokoknya ora pengen pisah. Dan suatu saat saking senenge kali Kanjeng Nabi niku nek kancane niku cara carane nyantai dalu utawa wiridan kono tebih dari rumah Kanjeng Rasul, beliau ini senengnya cedak sampai kerep tadi di tengah malam Kanjeng Nabi kerep kepireng suara Kanjeng Nabi saking galu di dalam rumah itu subhanallah subhanallah subhana rabbi subhanallah atas anti rumah ini sak utawa nanti sing rumahnya wis kesedhet turu ya. Kanjeng Nabi nyontoni punya pilihan, Kanjeng Nabi punya pilihan nyebut asmane Allah kan. Satu nanti matur. Kanjeng Nabi wis kampilen sak rasa-rasane kaya kula asing ibadah pun boten enten bandingane pokok kula wis kathah tileme. Kula pirengke jenengan nek dalu kula sarane nguping lah kula pireng jenengan berbagai malam-malam berlalu ini selalu terisi dengan zikir-zikir kados mekaten kula mireng. Tapi kula nyuwun dhateng panjenengan Kanjeng Nabi. Nyuwun apa? Mang dongane kula niku. Lha donga apa? Mang dongane kula benjing teng akhirat teng swarga niku cedhak kali jenengan. Berdampingan kali jenengan. Tapi amale kula sithik. Mboten saged kaliyan jenengan. Atas jenengan iki dangu. Kowe tekan ngene sing ngajari sapa? Kok cerdas ngono. Soal awak dhewe golek ngamali ora kudu sing gede tapi sing cilik. Sing mentas ngerak cerdas to niku. Nah, terus saya nggih boten nenten nek kula raosaken nek donya niku mungkin berakhir, donya iki mesti rusak, kula nggih pejah tapi teng akhirate orang karuan jenengan. Oh ngono. Terus langsung dongane, langsung mboten dongake, diwai arahan mboten gratis-gratisan mboten niku. Ya sing ngene wae. A'inni ala nafsika bikasrati sujud. Aku bantunen. Kowe kaya kowe golek kertu. Ben duwe senjata engko iso cekak aku nang swarga. Bantunen. Kamu hendaknya juga memperbanyak sujud. Jadi mboten gratis-gratisan mboten. Jadi ada upaya-upaya sing nyocoki tindakan itu hal yang penting dan itu dibenarkan oleh agama itu menjadi penting, pilihan penting lah agama ini. Kalau memperbanyak sujud. Akhirnya menika arahan dados kita menika boten ngertos kehidupane awake dhewe niki sing sedaya menika sing ngelola Gusti Allah. Reputasinya Allah niku pun boten iso dirembukkan. Alhamdulillah kula ungkapane ketika kita itu bisa menjalani kehidupan dengan cocok karo agami, alhamdulillah. Nek salah ya langsung njaluk ngapura, astagfirullah ngapunten. Antos umpamane kita menika salah, njaluk ngapura salah, njaluk ngapura bola-bali babali terus 20 30 niku tetep Allah mboten duka. Ya kuwi kawulaku tenan, nek salah njaluk ngapura ki sak pase. Nek njaluk karo Allah ping babali iku malah diremeni. Ditani kalih piantun. Nek piantun ki dijaluki sedina ping 7 niku kira-kira ya rada beda. Oke. Jam 10 awan sowan mungkin sik dikon lenggah sae terus wedane metu karo panganane. Engko jam 11 tuan neh kedua ya wis rada biasa mawon. Terus jam 3 sore sowan neh Lho, kita wis rada biasa wis kono sak seneng kono. Lah kok monggo ping 7 tekan jam 2 bengi sik marane. Nanti kira ya beda. Nah, ini Allah mboten. Antas bahasane Kanjeng Nabi mriku anggenipun mirahipun Allah sayang dengan orang mukmin ya. Wa kana bil mukminina rahima. Menika Allah menika upamane kowe salah
terus njaluk ngapura sedina kuwi nganti ping 70 salah terus njaluk ngapura ping 70 ngono iki tetep Allah tetep napa menika remen kalih kawula iki sing mudeng iki malah wong iki salah terus njaluk ngapura tapi maknane mboten kudu salah awake lho nggih berarti awake dadi sing Allah salah memang yang ngoten nggih mboten kados mboten betapa Allah menika jane mirah Allah menika lomo lumone Allah mboten iso dibatasi sak sintene mawon nek digambarke ngaten manungsa jumlahe kathah sanget jin niki nggih kathah sanget niku pomo kebutuhane jin pertama manusia pertama dan jin terakhir manusia terakhir ngumpul semuanya menika duwe kebutuhan napa mawon nggih diatur oleh Allah ya Allah nyuwun iki kabeh terus penyuwunane dipenuhi dening Allah sedaya kekayaanipun Allah mboten sudo ora pas ndonga ora dikabulke dikira Allah ketok nah dan ampun malah salah ndonga kita butuh satu ngolok-olok ya Allah medhit malah Allah sudah kula mau banget awake dhewe iki ora tau to njaluk ya Allah kula nyuwun jantung ora tau to nggih dadi wae nyuwun urat saraf ingkang manggen wonten otak mboten wonten nggih dadi wae nggih itu murah banget sih nikalah dek iki wis akan Pak Imam dadi makmum iki kudu manut imame dadi mawon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.